Ya, runtut suara suling kumandang suarane. Wilujeng dalu Cahayu. Wilujeng dalu. Wah, Jan. Iya. Asma lengkap sapa, Jeng? Dian Astri Ivo. Dian Astri Ivo. Nggih. Astri Ivo ki kok kelingan karo penyanyi rock zaman biyen, Astri Ivo. Astri Ivo nggih. Ah nggih. Astri Ivo ki barengane karo sapa ya? Karo Niki Astria, bangsa ngoten niku lho Mbak Niki Astria, terus almarhumah Nika Ardila, bangsa ngoten niku. Nggih. Panjenengan daleme putih, Dok? Kula panggul Pak Eko. Panggul. Nggih tebih. Mbok nggih. Tebih lan mboten niku pokok ditempuh, Mbak. Engko dadine cedak malah ngeten iki jenengan kan saged srawung kali sinden-sinden. Alhamdulillah. Kanca-kanca. Saged panggih Pak Eko. Oke, terima kasih. Wah, priyayi putri kok dhuwur. Rumah saku rombong aku mbiyen dhuwur ki renjel karo Ririn. Anak sampean kok malah kaya tugu rumah saya. Ngoten nggih. Heeh. Alhamdulillah. Nggih. Kula niku terharu lho. Sebab panjenengan niku nggih. Mila to? Nggih. Oh, terharune pripun? Nggih. Suatu kebanggaan ngoten lho. Oh iya, alhamdulillah. Kula panggih jenengan niku ya suatu kebanggaan kok. Wah, kok ngoten? Ya roh priyayi putri sing sajake apa kuwi kimplah-kimplah kaya duduh gule ya. Kok mesti ngoten niku pripun? Oh ya tegese niku liringing netra ya toh, ya toh. Keceriaane wajah niku pun gambarke lek panjenengan niku ndak iso nesu. Ngono wong. Biasane kula nesuan lho Pak Eko. Kejarak napa mawon jenengan iki mboten iso nesu, sekali nesu mesti parah. Oh wonten. Oh iya, sakniki njajal nembang nggih. Nembang sing nganggo pelok mawon kula ndak ngarani jenengan kudu nembang napa, ning bakune ya ditembangke sing kepenak. Ya bawane ngangge napa kula pengen njajaki ndelong utawa ningali panjenengan mirengke suarane ya. Niki langsung mawon langgam ngoten pripun Pak Eko? Umpama bawa napa? Napa niki nggih? Pangkur ya kena, dandang gula ya ora apa-apa, sinom ya ora apa-apa. Nganggo anu ya ndak apa-apa lho, Jeng. Duh, wong bagus. Ngidam santun ya ora apa-apa. Ya, mangga. Lah omong aja bisik-bisik langsung ngene ndak apa-apa, Mbak. Oh, langsung ngoten. Iya. Muni penake apa, Cok? Kanca-kanca terutama kanca-kanca musik iki. Wah, seru panjenengan wis bodo ginjal-ginjal. Kinanti mawon. Kinanti. Ya. Nenono. Tak tunggu seliramu rawuh kula niki roh panjenengan pertama niku buka ning YouTube ya toh. Pas nalika enek langen beksan tayub jenengan ikut toh di dalamnya. Nggih. Tak sawang wah. Iki berarti lek wis melu tayuban iki mentale wis kuat ngono lho. Jane kula nderek jenengan iki nggih ndredeg. Sebabe nggih duka. Oh iya. Panjang pertama-pertama ndredeg terus kedua ketiga biasa, Mbak ya. Ngoten. Iya. Kula niku sajake nggih. Pokoke ndredeg ngoten lho. Heeh. Niku tambane napa lek ndredeg ngoten niku Pak Eko?
Oh, ngaku dhewe polahku ra karu-karuan kok nambani jenengan. Iya. Lah nggih pripun? Heeh. Jambe bingung Suarane halus banget. gawe tangis tangis kang kebak dedonga Suarane apik, priayine ayu. Iya. Panjenengan nembe kemanten anyar nggih, Mbak? Pedang Pak Eko. Pirang tahun? 4 tahun. 4 tahun. Ya, 4 tahun berarti ya urung suwe sik manten anyar. Cara wong mancinge malah galak-galak iki. Iya. Tang tahun. Putra setunggal berarti. Pripun? Putra setunggal. Kalih. Malah pun kalih. Kalih, Pak Eko. Syukur, malah lek wis loro ngoten niku sik muda, sik enom didhisikke putrane engko lek wis tuwa ya iso bareng-bareng nyambut gawe karo putrane. Nggih. Kakung napa putri? Jalur setri. Oh, Jalur Setri. Pas punan. Iya. Ya. Mong sliramu Bocah ngene iki mesti kelairane iki Rebo Paing. Gitu, Pak. Asem iki. Mesti kok padakne romone. Ana wong muni. Jo, sik gawat romo timbang. Ya. kang ndak pilih. Mengke diteruske nang gene anu nggih. Terus niki tembangnya napa? Angenteni nopo? Angenteni. Ayo. Naneneno. Ndak pilih donya akhirat hat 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 Hmm. Ya Allah, Ya Rabbi. Pur. Yo, diaturake. Nano. Mengko sing ya sing keduane mengko Ranger dadi didom. Nano nane nane nano. Ayo mengko. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni lodone wahyu janji menung suami panjami Citra janji dengan mesira
Kagem Pak Dalang Eko, nggih, kula saking Pak Jarno, nggih Pak, ngaturaken wilujeng dalu Pak Eko saha sak krunipun ya diparingono sehat selalu. Amin. Panjenengan ngingatan Pak Jarno. Diparingono sehat walafiat, panjang yuswa lancar rezeki. Kula nyuwun gending podang kuning sak bawane. Nah, kula nyuwun ingkang bawa kadang kula Pak Dani. Sinoman, ya Sinoman iki kanca Laden. Angka kalih Nyidam Sari, ya. Dadi iki mengko apa barang ngenteni sing keduane ndang tujuan Nyidam Sari Ranjel. Jel Nyidam Sari pundutane Pak Jarno. Ya, didhisikke Nyidam Sarine mergo akeh sing ngersake. Kledang kledang kae No. Ranjel naik, Mbak Ibu lega. Enak banget ini. Malangan nih. Dangdut Malangan. Oh, pakai jel. Mas. Hey. Kok ora digoyang campur sari. Ora yo variasi.